Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, pembukaane mergo ora nggawa properti jadi nganggo cangkeme kikuk-kikuk no. Oke, bro. Bengiki bar acara apa iku syukuran 2 juta subscriber. Ih, apa bahasane? Subrek ngono ya. Subrek kan dia. Enek banmu ya. Iki subrek nggone Mas Yoga Gembul. Acaranya yang mangan-mangan. Dangdutan, Pak Nganu, Hakim. Dangdutan, terus apa mana hingga? Minum-minum. Minum es. Oh, maksudnya ini minum es. Positif thinking mana ya? Kopi nang. Gayeng banget ya. Kopi nang apa mas? Dengan es. Andalan lagi. Iki koncoku saka Ngerambe, bro. Dadi sini mas, sini mas. Sini mas. Maksud iki Ngerambe munggah sithik ngono lho. Kan iki enek munggah iku urung tak barne lho iki. Dadi jauh-jauh banget iki cenorone nggone Mas Yoga iki nggo dataran rendah ning kota. Lah iki main pucuk gunung. Direwangi moro rene demi apa iki? Demi Dian. Kocak nih. Enggak bisa ditebak. Kocak banget dek nih Rene. Aduh direwangi dewe bro. Rene dewe terus numpak Astrea. Numpak Astrea lagi Rene. Bulus gak Astrea? Bulus. Masih bulus. Astrea. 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 Tak kira numpak celeng. Kan kok pucuk gunung dek nih. Astrea. Eh? Celeng di komentar sih. Tapi keren bro. Ini semangatnya sangat luar biasa. Menang si game. Ivan jauh hari. Jauh hari. Jauh banget. Kok Kamboja? Mulai ning sini. Kena tipes kowe. Nanti kowe Ivan Jauhari kan awake keker. Dek ini berarti lagi mulai perjalanan soko Kamboja ning Ngawi iki mergo tipes ya dulu. Nempak pesawat ning jopo. Tentangnya ternyata kau teko ya. Ternyata agak nih dangdut turu. Iya. Acara ini kan dangdutan loh. Dek ini saya malah turu ya. Parah. Gak kan enek senggaan itu nih. Bubuk tumpuk. Oh. Tapi awakmu bubuk dhewe loh. Ora tumpuk lagi ya. Kocak ya lah kayak gitu loh. Wong acarane rame-rame son dangdeng. Kok turu. Tangi. Yang biasanya pemain timnas sih setil, Bos. Setil. Nek nang dinggo mesti nggo batik. Nggo batik. Batik dinggo jaket PSSI dudure, Bos. Jaket PSSI. Tas anu apa? Iki. Terus tas kan iki tasnya lagi viral toh. Tas kanggo apa? Tas kempet kalah. Tas model ngene iki, Bro. Contone tas ya niki asline nggo dinggo kempet kalah iki lho. Lu buka irane dhuwe. Dibuka isine apa kontak. Karo koyok. Atlet kanggo tubuh. Nganu, iki kan piye? Kan nesakne to, Mas. Nesakne, Bos. Jauh-jauh dari Ngerambi, Rene iki perjalanan paling ora iki sak jam. Tolong jam. Koyo, pas aku tak cepet nih sak jam. Dia mlaku kok jowo kendil. Ini. Direwangi orang go masker akhirnya jaluk masker Mas Hatma ne. Yo tak kei. Mbok mang ya? Masker anak. Enak mesti tok kurang. Lha iki lho, dudono to maskere. Iki lho, pes ndak member blas. Maskere terbaik lho iki. Unyu. Unyu. Lha nek nganggo sing ngene iki to. Iki jek nali. Iki dombleh iki. Enggak masuk iki. Enggak masuk. Ora iki nggo masker. Perawatan, Bos. Maskerku dipulung tong angson. Oh, ngono. Dijaluk ngono ya. Iya. Tinggal turu mau lho. Sopo sing kono? Untung ra jaketmu apa iki? PSSI iki. Enggak ana, Mas. Oke. Bordiran Kamboja ning ndi, Bos? Pabrik laundry luntur. Kocak lihat lagi. Kocak nih Mas. Kocak banget. Oh Mas Wisnu, makasih Mas Wisnu. Kocak kali Mas Wisnu. Dong borah. Mas Wisnu ini terbaik loh kayaknya. Kameramen. Kancane lagune yo. Apa nggih? Sanes. Terus Kaleh Welasku. Lah kok njaluk lagu apa nggih? Bintang Kecil. Dan kita lebih bintang kecil. Tapi gayeng, cacake malah jojogetan piye ceritane? Nostalgia. Wes. Piye Mas? Nostalgia kembali hadir menjadi tawa.
bisa banget sih kata-katanya. Kontrak lucu, tak kontrak. Kontrak. Tanda tangan kontrak. Bisa dilihat Twitternya banyak kata-kata. Batinku. Wih, ada Twitter. Punya toh. Pengikutnya sekitar 3. Eh pamer ini. Ijek nih gak kata-kata terus nih Twitter nih. Tapi nak nganu apa? Nak seng apa aplikasi cuy ya? Micet, micet dua, tak kira nak dua. Kalau mau hadiah si game boh iki, mau gue micet hadiah si game. Iya, sini ya. Gak mas, kaisa terus micet aku. Nak ijo paling WA bisnis. WA bisnis kau. Bisnis siapa? Bisnis semua boh. Murah. Angkringan jajankan dia, jangan lupa mampir di area sini. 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 Di promosi kita, singkai nih grup YouTube ya. Sing kaya awake dhewe arep rono karo demen gak sedol. Lah itu kenapa? Udah kadan. Kayak kan bus. Bledek. Arep rono Mas. Rencana krono. Cuma lagi teko Jogorogo balik mana ya? Mergo Jogorogo munggah sithik ke Sudan, Jogorogo medun ki. Padahal masuk kreatif. Next kreatif ki terbaik lho ki. Konten kreator, pemain sepak bola. Pengusaha. Sepak bola kendang. Dene sepak bola ki seniman. Sepak bola dekne bagian gelandangan lho ki. Gelandang. Statusnya serabutan mas. Serabutan. Bos muda. Bos. Triper muda. Dek ne angkringan sing mung modele kaya ngono. Ya ampun ogak ya. Modele kaya ngono ngentek ne bro. Muda. Gayane. Pemandangan kan view ne selarang ya to. 16k. Gaya angkringan dek ne entek 16k. 16k bro. 16k follower. Juta Mas Wisnu. Oh, tapi pemandangan view-nya apik loh Mas. Langsung tembus gunung. Gunung Lawu. Gunung Kendil. Tapi 16 kali iki bos. Apa? Utang beri apa? Angsurane terus iki. Bening grup iki. Layo yang layu nang layu medun we. Enggak ning sini. Sini terbaik. Nekat yo to, nekat niat ragat yo to. Wis. Kata-kata. Dieling-eling petuan omongane wong tuwa. Piye, ulangi neh. Nekat niat ragat. Wis. Telu petuan. Tambah sambat. Kan duwe sambat. Nah, nggonan kan nongkrong ngemil ngopi, makan bayar. Oh, iya. Terus gurine tambahin neh utang. Don. Kacau lah utang. Eh, Indra Sapri boleh pulang kampung nih di Indra Sapri. Indra Sapri Wonosobo. Wis. Nyanyi apa, Bos? Apa? Pemain tim. Jebolan. Pelatih Indra Sapri, Mas. Pelatih. YouTube apa? Duwe media. Duwe media. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya, Mas. Jumun ayo. Ayo, gas kan. Jangan subscribe-kan dia. Jangan di-subscribe langsung diblokir. Enggak, Mas. Itu kalau run iki, Mas. Heeh. Run scan dia. Weh. Nek iki duwe apa? Duwe kan dia. Duwe kan dia. Eh, nek caca kan ngedit ning InShot, ning CapCut, ning VN. Kowe ning apa ning Shopee? Ya? Editane ning Shopee ya. Shopee Pay Later. Weh. Gawe tak entuk ora dibayar iki, Mas. Tagihane piro, Mas? 400 lawe. Per bulan 400 lawe. Terbaik Shopee Shopee CO ne Shopee CO. Weh, ra popo. Gak popo ngene ben ana sponsor. Wong aku kerja sama Shopee. Wes plek ya? Plek. Plek bule nek. Bule. Mun aja nyebut brand ande Irfan Jawa. Iya. Larang. Beneran ngene lho gak dadi. Iki paling ora minimal ki apa? Detik mangane, Pak. Detik. Endorse. Endorse pun detik lho dene. Detik. Apa itu? Mantap. Aku vlog. Ini diupload nanti, Mas. Jangan lupa. Mas, ono ning Shopee iki lho, ning Facebook. Story WA anu WA. Lah, awakmu lak seneng lah engko. Nek sedekah terus ke posting nih kan. Separuh-separuh. Iya lho. Jaluk no iya. Ora kandange kena. Jaluk pincure. Apa tuh di YouTube gue, Pak? Jaluk. Jaluk. Ning siapa lu? Siapa ning lapak? Ning lapak apa? Jual beli apa? Musik. Tenan gratis kandang, Mas. Oh, aku kok padan. Eh, wis citot-citot Cina total.
apa mas? Bol Cina total sebenernya. Gawe mentol bulet-bulet ya mas ya? Gak mas, kacok kotak, kotak gawe itu pentol orang buletnya bulet kotak bulet, bulet apa bulet? Iya beda tau mas. Bulat so, kuwi. Bulat tekad siap antar sampai akad. Oh. Bocah lagi. Sopi ku camilan mas, camilannya ada basreng, ada usus. Gue apa-apa bedel ya. Cuman ada didol mas, es batu didol. Es batu kulkasnya ra normal. Kamu jadi mas. Mau sore bal-balan yang gini. Ngerambe mas. Ngerambe, ngerambe musuh? Duro. Mesti ngerambe ya mas? Mecet kambing ya? Babalan sama mecet. Oh gak mas deh, antar desa apa antar? Antar klub. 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 SSB. SSB. Iya iya. SSB sih kata apa? Sekolah, sepak. Oh, gak lucu, awas lah. Gak lucu lah. Gak lucu lah, keras lah. Butuh gaya bahan lah. SSB. Iya. Syukur, syukur. Bini? Bar. Kocak nih, tapi kok ngegul nih pura. Ini ngegul nih, Dan? Lagi pelatih kok ngegul nih? Ini pelatih loh. Oke, ngegul nih, Mirong ya? One goal, one day. Satu hari, satu goal. Tadi ini kasih ngegul nih gawang musuh, ngegul nih gawang muda mas? Yo, yo, mas, nenek kancane di jenggung ya malah. Iya, One goal, one day. Mau babalannya orang bedino lho. Bedino aku mas. Bedino. Ada bedino pake telu. Kan lu nyobrak. Tapi serius bedino. Dulana kok rono mas? Iya siapa. Neng ngelambi. Sini ya. Tenang. Satu pasukanmu mas ya. Berarti umpomo cah-cah kita korono merapat. Warungmu kudu buka. Open kan dia. Jenengnya open kan dia. Jenenge jajankan dia. Jajankan dia, openkan dia, infokan dia. Yes. Gratis kan dia. Nah, kuwi lho. Kepiokan dia. Kepiokan dia ya. Lah kan iki njaluk gratis. Tapi ada toko kene, Dek. Ngeri dhewe jauh kok. Ngono, Bro. Nopek jarono ngono lho. Jawa ya. Iya. Ndak mau dhewe iki. Ayo. Info kan dia. Buat Mas Nopek jangan lupa mampir ke jajankan dia. Lokasi Sydney, hubungi. Sydney. Neng endi? Siti lunggo, neki ora. Berarti ora lunggo. Ora lunggo. Berarti nopek mbok kon gak lunggo iki. Oh, ngawur. Losor. Ada cocok sip nek kon losor. Bahaya iki. Bahaya. Bak oleh sapa Mas Bakoli? Njuk kok. Enek. Cewek karyawan sih tau mas. Bos. Bos. Bos muda. Bos muda. Makanya mau itu founder jenenge sapa wedo kenalan dhewe wae rono ya kenalkan dia yo sahkan dia wis we iki sapa duwe apa sapa ta duwe kenalan nama asli nama asli Dwi Mustafa channel YouTube Dwi Media iya penting yakin official khusus musik iya aku mau kayak mana iya mas kabeh kok nyari kali bayaran opo konten sulap ngono aja. Apa bisa? Bisa. Nganu apa? Multitalenta. Multitalenta. Bakulan oke, jadi bos ya oke. Film enak Mas, film. Film yo enak. Produser we, ngalah-ngalahne dalan we berarti. Dalan. Kalau lewat toh. Kalau sapa duit Dian. Duekan Dian ya. Duekan Dian. Berarti kowe kudu gawe grup. Oh enggak, iki kudune gawe grup, Mas.
Akmal, Nazim. Nanti mau sih lagi sih. Rafi. TikTok-nya batinku. Batinkan dia. Batinku. Sinapa wi? Kata-kata. Nggih kata-kata bet pinter. Kata-katane duwe media enek ning TikTok. Sing sering mbok gawe bahan kata-kata hari ini nopo? Kata-kata hari ini untuk malam ini temane. Malam temane apa wis? Percintaan. Percintaan. Enggak tahu, bodoh. Iya. Selalu mas entar kata-kata. Kata-kata. Enak kata-kata lagi. Sisa-sisa kata-kata iki. Yo, mumpung rodok ngantuk nganu matane kan 5 watt ya iki. Yo. Cukup tahu bulat aja sing dadakan bed pun wajar deh. Ulangi lagi. Ada bed pun iya. Ayo badan alon-alon neng kelakon. Tidak bandku. Cukup tahu bulat aja sing dadakan bed pun wajar. Ngerti pora? Ngerti pora? Gak balen ini mak ganti lo dua bane bane kan dia cok eh lah mas kita lagi nih mas normal ganti si kewakeh si tak eling-eling sih ya si atus pura tuh baterai 10% nih kan baterai 10% gak bawa apa tuh Gak mau malah dua belas. Soalnya. Durasi. Ayo. Singapore, patah hati. Patah hati. Ramai ni patah hati. Kanggo kue calanang, atau terlalu effort ya harus cawe dok. Ngepot. Aku ngetai ya mas. Orang macam ngetai. Bawa kotor banget. Kanggo kue calanang, aja terlalu effort nanti cah. Aja terlalu effort. Parah. Lah iki sing kita tebus. Lanang kok. Dok ngono. Sik, tak jikone HP ku sira apa ya? HP. Bahane untuk saat ini kanggo mas duwe ning HP. Nanggung kudu gaeder. Kudu gaeder biar kayak aku senengku biasane sing babab rindu. Rindu. Jangan dicah iki kok. Beli percintaan, patah hati, ganti rindu. Ayo. Alasane Dilan rindu. Rindu ayo Mas Bek. Rindu tuh berat. Enggak. Enggak. Lanjut. Ayo Dwe. Mas Dwe kukur-kukur rambut ya? Iya. Mending kukur rambut dari pukul. Sesuk dina apa, Mas? Minggu sing tak tungger lali janjine. Piye. Ayo rindu. Kata-kata rindu. Rindu kian merdu. Senyummu kian bikin candu. Pinter ya bener-benerane. Tapi sangar Mas Dwe iki meskipun dia tinggal di pucuk gunung Sydney yes I am from Sydney. Yes, yes of course. Do you come from how old about orang how old paling mong how old are you? Yes, yes I do. Orang terkocak di Sydney Mas Dwe tok. Umur ya satu. Biasa perang menit ki. Perang menit. Saya tu. Eh. Lah, review cowok. Di review. Yang lagi biasanya saya senang cewek-cewek Brazil. Okay. Eh, tak kira Turki. Oh, cuma lah. Yang mengkilat itu. Orang. Kek, iki cukup satu konten dulu. Cinta ini aku gini. Lanjutkan part kedua. Ya dah. Bareng Mas Dwe. Naya dah. Tutup sih. Tutup sih. Tutup. Ini channelnya apa ya? Gak sah gue channel. Aku yang gini ya. Kaya dia aktif. Coba di Sofi. Sofi. Aku yang gedung ini. Aku yang gedung ini. Oke bro, weh kanggo kanca-kanca cita ulang tahun bro. Ulang tahun lho. Aja. Aja. Ah masuk angin wis iki. Aja. Guys tipes kok. Kocak. Wis pokoke cukup semene dikek vlog bengi iki ning acarane Mas Yoga Gembul atas apa iki? Subscribe ya, sing berakhir cukup vlog-e. Hubungane ade aja. Iya. Cuma akhir ene. Ya cuma. Pas wis. Dadah cukup semene dikek. Kiku. Mantap.